Lu ini ke Indonesia. Mulanya selalu bersama. Lah akhirnya kuat. Lah mulai sampe ada ajaran anyar ini ngarane wira oleh bareng. Wih bita aja rumah ada wih. Wih itu bangsa apa mesti jebol. Wong Mesir ngrungok nong ngata niku jebol sak negara tawur. Afghanistan ngrungok nong ngata niku tawur sak niki pawatu. Meng bakas perkara jenggot iso bedil-bedilan niku. Meng bakas niki Indonesia bareng kok nek wis tekan alun-alun apa sampean takok. Iki mau supir iki. Apa wis sunat kok durung irane sing takok. Kumpul dadi siji jenenge wong sing beda-beda dadi siji. Ngene wis selawatan ngono ne wis tekan alun-alun lho apa ya ana sing arep takon payu kabeh apa iki perjanjian apa sing tudur ora ora ana sing takon budal ning alun-alun jenenge purwa dadi bersolawat wis tekan mriko Allah yo slayer payu sepanduk payu sampe gagang pancing bingung ngene-ngene niku yo payu nek sing teko Habib Syekh putih-putih kain pa payu ya hanono payu ape nek sing teko kok mafia selawat ireng-ireng segala yang ada dalam hidup rame nih Indonesia nih kuatnya kaya apa nah persatuan ini dicokot itu jadi kira ketika santri nyanyi hubbul waton minal iman cinta terhadap tanah air adalah bagian dari iman orang menengok diragati cinta tanah air diragati lo diragati kanti pengajian diragati kanti tumpeng kanti ingkung kanti kadang dangdutan bareng lo ngeragati nopo ngeragati persatuan nah mula nek wong medit iki wegah ragat mula akhirnya apa-apa jari rauleh ini bisa arah ada tuntunan ini udah sari medit mboten purun ngeragati persatuan lu ngono asli ini memang ngono bukti ini apa? Ini ngeragati awak ide mboten umum tapi begitu dijak bareng-bareng mboten bu mboten purun alasannya ada itu ngane wong urip nang wong mati ora tekan ngono ya karepmu akhirnya ora khol ora tahlilan ulah toleh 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 ngono begitu wayahe mati jalu dikubur tanggane lho ngoten niku enten mboten mriki la iya aja dirungokno ngono ngene ku atine wong mati to ae lho dadi persatuan niku diragati akhirnya nopo kita kuat Suriah niku sugihe kaya napa? Zaman riyen. Libya niku sugihe kaya napa? Wong turu tok diragati. Tapi begitu nampa faham iki bid'ah, iki khilafah. Saiki dadi negara paling miskin ning donya. Maune sugihe kaya napa? Mending awak dhewe biasa-biasa urip sak dermo sak madya ana sing wis gelem ngaji kadang mulih bandar dadu ngono ya enek ana sing wis kadang ngaji kadang ayuban yo manyene urip ngono ya lele urip blana mriki niku para ulama biasa gawe biasae kok sithik alon-alon masjid didandani ora sadar takut aku niku toh kabeh wong yo ngerti bahwa kita butuh persatuan sebab sapa sing ora kepengin Indonesia niku dadi awak dhewe niki masyaallah duwe Indonesia itu jangan terlalu tenang sampean kenapa kita terancam
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Astaghfirullah alim, astaghfirullah ulama, astaghfirullah kiai, sepuh, bini sepuh. Bisa nopun ri? Tanjunganom, kang kalau hormati Pak Lurah, bundi Pak Lurah. Oh no Pak Lurah. Kang kalau hormati so keluarga perangkat, kang kalau hormati alhamdulillah. Para hadirin, para rawuh, kang winulyo. Niki ketiga tapi udan. Atas dari ketiga tapi utane terus masya Allah niku. Niki boten patek terus niku. Wirosari lu masya Allah boten ketinggal dalan ini. Bledukuwuri terus boten niku. Ket mulai toroh. Gue mulai toroh mun Jawa. Nggih, monggo Pak Lurah. Tapi kula mboten kumun. Wong kula niku mboten ngerti pokoke. Kula niku anggere mlebet Purwodadi niku mesti udan. Kuwi riyen. Bagus, mboten tau kumun lah mlebet Purwodadi niku udan. Napa malih mangke niku nyarengi khole Mbah Setro Banyu. Mbah Setro Banyu niku klambu niku. Niku panas entang-entang nek dikholi tetep udan. Mbah Setro Banyu soalnya biar sing bagian noto banyu ini alhamdulillah acara pitulasan mawon tenaken pengajian sebab nopo kemerdekaan itu atas berkat rahmat Allah nunggu undang-undang ada teng undang-undang kita panjenengan sedaya wonten atas berkat rahmat Allah. Jadi kemerdekaan ini dan berkat rahmate pangeran. Sebab nek diitung London niku di bedil men semanten. Ngene dhewe niku arit. Paling nggih nameng bambu runcing nggih. London niku mun damel pesawat kene tesih nggae layangan. London niku pun nggae tank. Kene ini sih plinteng. Lha iso merdeka. Sebab napa? Berkat rahmat Allah. Tentu sampean aja sembrono delok merdeka niku. Ana gendera niki nggih. Niku ketoke niku merah putih ngono ta. Ning niku rumiyin duwe ngoten niku sing mati niku mboten iso ditok. Meng pengin duwe merah putih. Duwe merah putih to niku. Niku direwangi perang. Teng Surabaya disuwek. Kalih lari-lari Surabaya merah putih biru sing biru niku disuwek niku menghasilkan perang 10 November sing diperingati hari pahlawan niku mula bukane asal muasal ini pengin duwe gendera jadi gendera iso ngatek ngoten niku masyaallah biyen niku njaluk nyawa niku saniki lak men njaluk ngeten iki tok. Ini aku mau nyaluk nyawa ini. Berapa ratus ribu orang Indonesia meninggal yang pengen duwe merah putih. Teng Jawa Tengah ini aku pengen duwe merah putih ini. Saking wedi karo londo. Nek gawe omah
diparingi gendhe. Gendhe dadi nek nggae omah ngoten niku. Mengke nek londo niku curiga. Cagake niku diparingi gedang. Wis curiga maneh cagak siji nek diparingi tebu. Wis curiga maneh cagak siji nek diparingi klopo. Wis curiga maneh cagake diparingi pari. Sesuke londo iki sik curiga tiang-tiang beto tumpeng karo ingkung mangan teng omah niku. Jare londo, wong Jawa lho pengin mangan e ribete. Tapi yang tidak diketahui Belanda, setelah nasi niku entek, sego niku telas, pari rontok, tebu garing, gedang rontok, klopo rontok, yang tersisa tinggal merah putih lho. Duwe ngono tae wong Jawa Tengah, wong Jawa. Surabaya perang, mulo sampean iki ne ana saiki iki regane ana iki. Iki dudu dudu kathok iki ya. Iki dudu bungkus anu panen pari lho mboten iki gendera, simbol harga diri bangsa direbut untuk menjadi simbol harga diri bangsa. Ora ana kok merah putih direbut nggo disembah lho mboten enten. Mula nek ana wong saiki kok ngarani merah putih nek hormat ngene padha karo nyembah gendera. Iku mesti Mbah Buyute biyen ra melu perang. Dadi ra ana sing ngandani. Mungkin liyane budal perang Mbah Buyute banter dadu. Saiki kan nonton ngoten iki. Lho, iki duwe merah putih. Perang. Sampai enten-enten pengin duwe ngoten niku tok mau. Akhirnya begitu duwe merah putih. Terus duwe kerukunan. Duwe kerukunan. Piye carane setelah simbol iki duwe? Iki rapet-rapet dulu iki. Agamane beda, sukune beda, simbolnya satu. Simbole siji. Untuk mempersatukan. Dadi kabeh wong donya iki duwe gendera. Ah iki gendera simbol persatuan harga diri bangsa. Nek sing cilik-cilik gendera niku kata ana gendera Coca-Cola niku. Niku simbol wong sing seneng ngombe Coca-Cola. Nah iki gendera NO sing duwe ya wong NO. Ana gendera bal-balan. Lu sing duwe ya kesebelasan utawa kabupaten napa nek. Nek Grobogan niku napa? Persipur Purwodadi. Ah niku duwe gendera, mangke Solo duwe. Ning sifate niku tidak seperti merah bu. Merah putih mulo iki ra iso ditandingi. Sampeyan aja pisan-pisan nandingi. Karena apa? Tidak semua bendera menjadi kesepakatan dari Sabang sampai Merah. Merah oke. Okay. Podho gendera la ilaha illallah niku ya genderane wong is wong Islam. Niku mawon beda-beda. Ana sing ditulis bunder, ana sing dawa. Nek dawa niku gendera Arab Saudi. Nek warnane kuning niku genderane wong mati. Nek bulat ngoten niku genderane ISIS. Nek tulisan kufi niku genderane Hizbut Tahrir. Ora iso sampean gendera beda. Gendera bal-balan. Lah iki gendera pemersatu. Iki merah bu. Mula iki dicokok sampean ono hormat bendera yo. Ini yo cokok terus mek. Ini lah aja. Begitu merah putih dikibarkan. Mulane nek Agustusan iki ngarepe omahe kaya merah putih. Sebab napa? Iki sing nggarai awak dhewe saiki ayem, tentrem, dalane enak, ora ana maling, ora ana apa, negara tentrem karena punya simbol persatuan. Dadi sampeyan aja jangan pernah sekali-sekali memandang simbol kaya merah putih ini. Yeah. Nah, terus kita punya bahasa persatu
persatuan, satu bahasa, satu bangsa, satu tanah air. Niku hebate semua dipersatukan, satu bangsa, satu bahasa, satu tanah air. Niku namine sumpah pemuda. Di saat durunge Indonesia merdeka niku ada keinginan bersatu. Nggih, sebab kita ini beda-beda. Keinginan bersatu itu kuat. Sing irian warna kulite luweh peteng. Bahasane beda-beda, rambute rada kriting. Mengke mlebu teng Ambon, NTT ngono kok wonge ya ireng kulite ning dhuwur. Rada dhuwur. Nah, begitu mlebu Bali mirip kaya Jawa, terus mlebu Jawa. Mungkin ngulon sithik Sunda. Rupane bulet-bulet ngoten nika lek omong nenaon teh. Nek kene piye? Surabaya ya apa? Apa to? Ngoten ngulon malih rupane kaya wong Plembang, kaya Cina nika. Tu kaya Aceh. Terus teng napa? Teng Kalimantan, Dayak. Lah beda bangsa, beda suku, beda agama itu kepengin tadi sih siji ingin bersatu. Makanya kita ini akhirnya begitu tadi siji disebut negara kesatuan. Satuan agamane beda tetap Indonesia. Kenapa? Karena kan zaman biyen iki panjenengan wong kepengin tadi sih siji masih beda-beda. Bahkan saat turunge ono Indonesia, zaman Majapahit itu pun enten Bhinneka Tunggal Ika. Beda-beda tapi dadi siji. Beda-beda. Mangkane kok apeh niku berusaha pengen dadi siji. Dan ini harus dipertahankan. Bahkan para wali, para penyebar Islam niku mawon pengin dadekno sing beda-beda niku dadi siji. Mila wong Indonesia diderekke dateng Kanjeng Nabi, dateng napa? Dawuh kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'ayati. Sira kabeh iki pemimpin duwe tanggung jawab karo sing dipimpin, saling bertanggung jawab antara sing mimpin karo sing dipimpin. Lah Islam niku yo enggak ada. Manusia sing beda-beda ning dadi siji niku namine rakyat. Sing akhire sakniki dikenal dados rakyat. Dadi rakyat niku sanes bahasane PKI lho ya. Engko nanti kira rakyat iki bahasane PKI mboten. Rakyat niku bahasane Kanjeng Nabi niku bahasa Arab. Dadi rakyat. Mula rakyat niki sing beda-beda tapi nyawiji nek kumpul namine musyarakah. Mula terus musyarakah teng bahasa Indonesia dadi masyarakat. Masyarakat niku nek kumpul ngrembug perkarane namine musyawarah. Niku ya bahasa Arab wasawirhum fil amri ning satunggaling perkara musyawarah. Lah nek milih pemimpin bareng-bareng perwakilan. Wakil niku ya bahasa Arab tadi sampean tadi. Negara niki tadi sing wong Indonesia bahasa kita pun mengajarkan persatuan dengan Bhinneka Tunggal Ika. Sing Islam teko yo ngajarke dadi siji ngangge ra'iyah utawa rakyat. Mula akhire awak dhewe niku nyawiji genderone siji. Lha akhire sakniki niki wong sak donya niku ya pengin ngerti. Lha kok iso ana bangsa kaya Indonesia beda bangsa, beda suku, beda agama kok dadi siji? Sebab pancene kabeh kepengin nyawiji. Ngoten lho. Arab niku bangsane siji. Pecah dados puluhan negara. Eropa niku bangsane siji, pecah dados puluhan negara. Tapi
tapi kita puluhan bangsa, puluhan suku, agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Lagi lah, lagi bongsore dewe. Oh jadi kira mula uang-uang yang ruwet dong, masih beto-beto tadi sih siji lemula poro kiai, poro ulama iki ngulangi, ayo dadi wong aja seneng beda beda mangan, diulangi bareng bareng tumpenge si siji, ingkunge pitik si siji, nek wis teko kabeh nembe dibagi. Lho niku ulangan napa? Ulangan ben dadi si siji ndonga. Nggih ya. Ndonga mawon nek kiai ngulang ndonga dadi si siji, kiyaine sing ndonga, liyane amin. Amin. Mengko nek wis kepegelen amin ngono. Kiyaine yo paham langsung walhamdulillahirabbil alamin lho. Lho mulo sampeyan ana pajaran kok. Aja nyawiji apa-apa iki ra oleh, iki ra oleh apa sak niki kan kathah ngoten niku nggih. Wong ngumpul mangan jarine ra oleh, jare bid'ah. Aja dirungokno ngono. Niku ora asli Indonesia niku ngarang wong niku. Ngene sampeyan turuti padu. Ana-ana ingkung bid'ah. Mungkin iku dadi siji nyawiji. Bahkan saking kepengene, Mbak Buyut kowe iki nendi to biyen? Kok delok rupane kok iso beda-beda tapi kok yo manggon sak kampung iki kira-kira biyen wong pira? Oh, ternyata biyen yo wong si siji. Lah ndi panggonane? Umbahne ning pojok kono biyen. Kuwi jenenge pun punden. Ngoten iki lho wong biyen. Dadi mulo wong Jawa niku senengane goleki punden niku sebab napa? Niku lambang awal persatuan bile wong sak kampung niku ya mbahne ya si siji. Wah niku lho mulo akhire kadang niku setahun pisan nglumpuk nang punden mangan bareng go ngeling-eling kabeh biyen iki sedulur sing mimpin kiai. Nggih ngoten niku. Ki punden lo aja ribut iki punden ora. Lah nek sampean sembayang ning kono nek diimami kiai ya ora apa-apa. Ngadepmu ngulon. Wong ning makam iki sembayang ya oleh. Oleh. Dari sapa ora oleh. Lah nggih, lah Masjid Nabawi niku ya ana makame Kanjeng Nabi ya yo nek. Nek makam ora oleh ning masjid ha yo niku dipindah mau Masjid Nabawi lho. Nur niku dadi kabeh ni pengen dadi siji. Mula wong sakniki do goleki biyen pundene mbane nanti mangan bareng bleh sapi. Lha iki kan wong Jawa niku lak wonten niku senengane bareng. Ben buat apa? Karena kita punya resiko. Nek kebersamaan niku mboten dijaga, bangsane dhewe iso kocar kacir morat mah. Marit mulo no kiai niku ayo bareng apa-apa dibarengno. Ana wong mati sampe 3 dino, sampe 7 dino, sampe 100 dino bareng bareng kaya ngeten iki biasane bocah-bocah selawatan. Niku ya bareng-bareng nek cara nggone dhewe. Selawatan bareng-bareng, mau ndonga bareng bareng kene sing ndonga kok tambah akeh, wis ra kamot desane dijak ning alun-alun Purwo. Dadi mriko jenenge istighosah kubro. Engko nek mriko bareng kabeh, bareng karo bakul bakso, bareng karo marimas, bareng karo angkot, bareng karo copet, bareng karo bareng-bareng terjaga. Mangane kaya ngeten iki anane ya naming teng Indonesia. Mulutan bareng-bareng. Lah nek pun mulutan niku lho sampean kabeh rak ya melu to nggih. Iki bakul tarub ya payu, bakul son payu, kabeh melu, tukang syuting melu budal, kadang nyuting kiai, kadang nyuting monata, waduh mawon. Sing penting iku bareng, Pak. Bareng jadi dijoko. Makane Islam niku selalu mengajarkan kebersamaan bareng-bareng niku perkara niku. Engko Isra Mi'raj bareng-bareng meneh.
Nuzulul Quran bareng-bareng meneh. Terus ora ono enteke, wingi bareng-bareng halal bi. Halal saulan tetulan besar, ulan Sawal. Bareng ngono Dzulqa'dah. Bar Dzulqa'dah ning Dzulqa'dah wingi bareng-bareng Walimatus Safar, pamitan haji utawa siji. Ono ne meng ning Indonesia ngono, ning ndi wong haji plencing ngono tanggane ra weruh. Nek ning kene sampe mule diceluk wak ka. Wak haji iki dalam rangka nopo? Kabeh menyadari bahwa Indonesia ini rentan terjadinya perpecahan lho dadekno siji lah. Kadang ana jeneng siji digawe wong akeh. Soeharto ngono sak desa jenenge 7. Ngerti to? Tugimen 12. Wei Ahmad ngono tambah akeh. Lha iki Indonesia. Mulane selalu bersama. Lah ini kuat. Lah mulai sampean ana ajaran anyar iki ngarane kuwi ora oleh bareng. Kuwi pitak aja rungokno ngono kuwi. Kuwi ku bangsa apa mesti jebol. Wong Mesir ngrungokno ngoten niku jebol sak negara tawur. Afghanistan ngrungokno ngoten niku tawur saniki pawadu meng bakas perkara jenggot iso bedil-bedilan niku. Meng bakas niki Indonesia bareng kok nek wis tekan alun-alun apa sampean takok. Iki mau supir iki apa wis sunat apa durung irane sing takok kumpul dadi siji jenenge wong sing beda-beda dadi siji engko nek wis selawatan ngono nek wis tekan alun-alun lho apa ya ana sing arep takon payu kabeh apa iki perjanjian apa sing tudur ora ora ana sing takon budal nek alun-alun jenenge purwa dadi bersola bersolawat wis tekan mriko Allah yo slayer payu sepanduk payu sampai gagang pancing bingung ngene-ngene niku yo payu. Nek sing teko Habib Syekh putih-putih kain payu ya hanono payu kabeh. Nek sing teko kok mafia solawat ngono. Ireng-ireng segala yang ada dalam hidup. Lho rame ning Indonesia lho. Kuat e kaya napa? Nek persatuan iki dijogo dadi aja dikira. Ketika santri nyanyi hubbul waton minal iman, cinta terhadap tanah air adalah bagian dari iman, ora meneng tok diragati. Cinta tanah air diragati lho, diragati kanthi pengajian, diragati kanthi tumpeng, kanthi ingkung, kanthi kadang dangdutan bareng lu ngeragati nopo ngeragati persatuan. Nah mula nek wong medit iki wegah ragat mula akhir apa-apa jare ra oleh iki bid'ah ra ono tuntunane lu dasare medit mboten purun ngeragati persatuan lu ngono tok asline meng ngono tok buktine nopo nek ngeragati awake dhewe mboten umum. Tapi begitu dijak bareng-bareng mboten Bu. Mboten purun alasane ana dungane wong urip nang wong mati ora tekan. Ngono ya karepmu. Akhire ora khol, ora tahlilan, ora toleh-toleh ngono iku begitu wayahe mati jalu dikubur tanggone. Lho ngoten niku enten mboten mriki. Lah iya aja dirungokno ngono. Ngene watine wong medit tok. Lah, dadi persatuan niku diragati. Akhirnya nopo kita kuat. Suriah niku sugihe kaya nopo zaman riyen. Libya niku sugihe kaya nopo wong turu tok diragati. Tapi begitu nompo faham iki bid'ah, iki khilafah, saiki dadi negara paling miskin ning do ning donya. Maune sugihe kaya nopo mending awak dhewe biasa-biasa urip sak dermo sak madya ana sing wis gelem ngaji kadang mulih bandar dadu ngono ya enek ana sing wis kadang ngaji kadang ayuban ya panjenengane urip ngono ya lele urip blana mriki niku para ulama gawe biasa kok sithik alon-alon masjid didandani ora sadar takut aku niku to kabeh wong yo ngerti bahwa kita butuh persatu
persatuan. Sebab sapa sing ora kepengin Indonesia niku? Dadi awak dhewe niki masyaallah. Duwe Indonesia itu jangan terlalu tenang sampean. Kenapa? Kita terancam. Bangsa-bangsa dunia niku saking kepengine teng Indonesia. Jadi maka kita jaga agama, menjaga bangsa dan negara dirakati, persatuan dirakati. Kenapa? Karena bangsa ini tak terancam. Kabeh pengen rene kok. Biyen sing teko rene India. Sebab nopo? Apa-apa ana teng mriki. Terus bareng India, terus sing teko rene Londo. Portugis mrene kabeh apa-apa ana. Wong Eropa iku aja sampean bayangno nek ning film ketoke kan apik-apik nek ning film niku. Ganteng-ganteng ayu-ayu wah lega wakah gedhe dhuwur. Tapi sampean aja salah, teng Eropa niku ana musim dingin. Enten musim dingin. Musim dingin itu petang wulan. Kampunge dadi kulkas. Patang wulan niku nek teng Eropa pun musim dingin, godhong niki mboten enten, dadi ajeng nyayur mboten saged. Seluruh daun rontok karena musim gugur. Ora duwe. Lah nek wis rontok musim gugur, mangane kudu daging. Mboten mangan daging, awake mboten kuat kademen makan daging. Susu diatosno dadi keju. Susu dibosokno dadi yo yogurt, sampean ngerti tak ning ngerti. Susu bosok niku. Yogurt niku susu bosok. Tempe gembus niku carane gede dhewe ngoten. Susu bosok. Oh yo tuak lah carane ngoten niki. Tuak. Lha niki untuk apa? Ben urip. Begitu dagingnya kurang, panganannya kurang, mati. Karena apa? Musim dingin. Lengkene sak umur-umur mangan kobis urip. Mulane wong Indonesia niku enak. Ora ndek gawean ya tetep urip anger seger sregep gawa setrum ning ka. Ningale nang urip. Lunga derep ngasak iki urip kok kene. Saking enake. Kula niki penjelajah. Kula niki pengembara dunia. Kula teng daerah sing -41 derajat iki wis pula balik. Ora ono nggone enak kaya nggone Indonesia, ora enak. Golek endi sampean? Wong Eropa niku lek wis musim dingin, listrik ra entuk mati. Listrike mati, mati katuen. Mula wong Eropa niku golek minyak kanggo nguripno listrik. Nek musim panas ngangge pendingin, musim dingin ngangge pemanas. Kene ora panas ora adem, mula ora perlu dadak ribut gawe AC, cukup gawe sarung. Nek panas kebut-kebut sarung, nek kademen kemulan sarung. Enake ngene iki ora umum. Tiang Eropa niku lek musim dingin kehilangan srengenge, kulite niku ganti pucet bintik-bintik kaya kulite tekek niku. Mila wong Eropa niku nabung nek musim dingin mlayu golek srengenge. Srengenge nang Bali nang Pundi niku meng arep dede. Dadi nek teng mriki niku sing pakan tok niku mboten purno, niku dede. Pulo sampe aja. Aja telu iki opo? Udo. Lah jeneng ning kono kademen mriki, Dek. Dede kok niku atusan juta untuk sampe sinyal sampean. Benesuk weruh srengenge. Pakan sampe wekah weruh srengenge. Srengenge nganggo sunblock. Mbak kula ya ngerti wong. Nganggo sunblock, nggih ta? Nggih, nganggo niku. Mula kadang wong kene niku aneh-aneh. Nek wong Eropa niku begitu srengenge metu disambut, duduk di depan rumah menyambut matahari terbit, perlu matahari tenggelam seneng. Lah wong kene melu-melu lho lapo Kang. Nek dile melihat matahari terbit ku gundulmu. Wong kene bendina iso sore ya perlu srengenge. Mboten duwe iwak wong Eropa niku nek musim dingin. Mula musim panas iwak diawetno dadi sarden. Lah sampean ngopo melu-melu mangan sarden? Wong ning kene iwak bendina ana. Ora perlu iwak kodhok ya akeh wong purwa dadi ngon suwike.
Lho, niku enake dadi wong Indonesia. Saking enake. Tiang Eropa niku lek musim dingin, srengenge ra ono apa-apa makane perang bangsanya. Cina, saiki misale Cina. Cina niku negara paling mumet sak niki. Negara paling pusing niku Cina, duwite akeh Cina niku sak niki. Negara dengan ekonomi terkuat. Tapi menungsone 2 miliar. Dadi ingon-ingonane wong Cina niku negara niku, menungsone niku 2 miliar mangan kabeh. Sampeyan bayangno, ndek duwit tapi diancam krisis makanan. Setiap hari butuh 1 juta kan gandum. Iku golek nanti ya sampeyan. Bendino meng mikir piye carane penduduk iso mangan. Mangkano pitik dipres dadi 15 apa 30 dino wis dipotong. Mangane babi. Nek mangan wedhus ora cukup wong Cina. Soale wedhus iku pentile loro anake siji loro. Lah nek babi pentile 12 anake 18 iku cukup. Dadi sampeyan kudu paham. Mula wong Cina niku nek mangan iku ngangge gandum didadekke mie terus disumpit supaya awet. Lah nek mangane kaya wong mriki ya dicawuk ngono ya cepet tek. Jadi Cina hari ini diancam krisis makanan. Lho. Lah kene panganan ora sampeyan antara milih. Milih sego ana, jagung ana, gembili ana, suwek ana, tela ana, ales ana, bentul ana. Lho lengkap. Barangan ana. Mriki iki panganan napa niku lho wit keres ana, talo ana, lengkap. Minta apa gitu? Ini negara paling enak. Cina ini ruwet mikir duit ya, ini panganannya angel. 1 juta ton ini loh setino. Ini kuning setahun 365 juta ton. Badok apa ini? Nggak boleh ya mereka pusing. Mulanya tadi presiden Cina ini stres ini makannya kok. Dia duit ini raiso tuku bah. Harang, ini kene, oh enak. Arab ngono yo panas entang-entang ngoten niku ya Allah banyu angel. Untunge ana Ka'bah, ana banyu Zam-Zam. Mulane wong Islam niku bakasan ning Mekah karo bakasan ning kene niku mesti beda-beda. Mula wong Islam niku nek tambah adoh kaya ngene iki tambah pinter, soalnya bakasane tambah kathah. Teng Mekah niku nggih, bakas panganan niku paling kurma. Roti terus ya ini tekan mriki bakasan pangan ono suwek ono tales ono purang teng mriku niku bakas kewan niku paling unta wedhus terus ya jaran tekan mriki ono bakasan trenggiling garangan wah macam-macam bakasane teng mriki ini sliro nyambek. Sing mriku niku nek bakas buah niku paling ya kurma, jeruk, delima. Lah tekan mriki buah niku ya Allah ana juwet, ana rok duren, ana duku, ana kesemek, ana ciplukan macam-macam. Sing mriku niku bakas agama nggih paling Islam, Yahudi, Nasrani. Kene ana Hindu, ana Buddha, ana setengah Islam, ana setengah Hindu macam-macam sakene macam-macam. Teng mriku niku lek bakas gendruk, bakas setan niku paling syaiton. Terus jin, tekan mriki sampean bakas macam-macam. Ana wewe gombel ana, drangkong ana, Dracula ana, kolor ijo. Bunul pringis macam-macam lho nek ngene kita enak. Wong Afrika niku mangan niku angel. Kenapa Afrika itu sering kelaparan? Soalnya menungso karo kewane niku sing kata kewane. Nandur telo niku dipangan celeng semengi pun telas. Wong celenge niku jutaan. Kula niku nate teng Tanzania. Ngisinge kaya wong Purwodadi tahun 80-an ra di WC ngoten niku.
Tadi nang isor uwit lho. Kula niku pengin ngisik bengi-bengi niku. Du ngising. Terus kula niku anu, krungu banyu. Kriwi-kriwi-kriwi. Wah, iki berarti kali. Kula pengin atus pengin ngising ning kali iki. Kula niku lagi mlaku ajeng teng kali. Niku diburu kali tiyang mriku ditawarek kula langsung diseret niku. Lho napa? Wis aja cara mriki niku. Ya wis, tapi caramu ya sing alon, mbok kandhani ya napa. Oh saking kuwatire begitu esuk kula delok niku kaline niku napa cepo. Bajule niku kaya dawet. Buayane niku persis kaya dawet cecer-cecer. Ya Allah, aku mah bengi sito. Ngising ning kali kene lah kaya dadi bubur ya. Nggih nandur man, nandur pari. Entek dipangan emprit. Emprite jutaan sampai diekspor mriki. 30 juta siji namine black strut. Manuk. Nandur gedang niku telas dipangan munyuk. Munyuk mriko niku gedene sak sapi, namine gorila. Dadi ngajine ten iki nek teng mriko ati-ati ngerti-ngerti ana singa lewat terus bubar. Paling enak. Nggih wong Cina niku nek musim dingin saljune medun sering ngene metu. Niku silaune ora umum. Mulane terus matane krip-krip ngene iki. Jadi kita ini makane kabeh niku pengin mriki, mulane hati-hati. Mari kita jaga persatu. Persatu ana aja ngasi terus awak dhewe niku merdeka bareng ngono padu. Suriah dulu enak, begitu ribut. Sekarang perusahaan-perusahaan multinasional teko, Amerika teko, apa-apa teko. Lengkene wong rukun, nanti lapor, tenang, aman. Makanya mari kita jaga bangsa ini dengan cara apa? Kiai yang jaga ngaku carane kiai. Merah putih duwe ngarep omah. Pancasila kei ning ngono iku. Ngono sing NU tambah gendera NU. Simbol apa? Simbol bahwa kita bisa hidup berbeda-beda dengan orang lain. Mulane wong sing ijen-ijen senengane ngono wayahe pilpres melu. Melok mendukung salah satu calon. Lah Indonesia iku macem-macem. Kok didukung karo wong sing uripe ijen-ijen? Niku mesti goro niku wong niku. Niku mesti golek pangan tok. Mumpung ana pilpres, akhire pilpres diarani perang badar. Ngoten lho ya. Nung pilpres saya kok perang badan. Wong iku terusane pilkades. Dene ning desa kan pilkades niku. Nek kabupaten pilbup, nek provinsi pilgub, nek negara pilpres pesta demokrasi ya kadang ono dangdute, kadang ono duwike, barang ngoten niku biasa. Nek diterima wong biasa jenenge uang bensin. Nek diterima masjid jenenge sumbangan. Nek diterima kiai jenenge bisara. Ngono iki piye nak ngono. Lemu lagi ayu joko, koyok ngene iki pitulasan bersatu, engko bersatu. Ana wong mati rukun telung dino. Engko terus tiliki kuburane nang Surabaya wali-wali parani, bawa bis. Akhire bis pariwisata apa? Payu. Engko nyambut tamune wali ning mriko dodol sego pa, payu, dodol tasbih payu. Wong ngemis ya urip ning kono sampe copet ya urip ning makame para wali. Akhire wong Purwodadi ziarah teng Surabaya, rasa cinta kepada makam Mbah Ngampel ono. Akhire duwe merasa memiliki terhadap tanah yang jauh dari Purwodadi. Kon ngebom Surabaya ya gak wani wong ono makame Sunan Ampel. Mula wong-wong sing seneng negarane niku seneng ziarahku. Opo lah teroris sing blangblung-blangblung ora seneng ziarah ora ono sing diwedeni. Wong Purwodadi duwe Ki Ageng Selo, Bundan Kejawan, Kidang Telangkas, makame Nyi Ageng Serang. Komplit wong Purwodadi ngene wong ampuh kok mbiyen. Mbah Hasyim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama niku ya turunan saka Purwodadi. Nggih, terakhir sinten? Utrae raja Jawa sing kondang sekti naminipun Sultan Hadiwijaya utawa Joko Ting. Joko Tingkir lho kok iso saiki ana wong ngawur Joko Tingkir wong Mbah Buyute para ulama dikawe Joko Tingkir ngombe dawet iki karepe piye wae. Ngawur Kang. Iya.
Ya apa cak kentir ngombe deng ora apa-apa. Iki raja ta. Duwe putra namanipun Pangeran Benowo. Benowo, Pangeran Benowo niku sing ngedunke ulama-ulama Jawa. Lah kok Mbah Buyut iki sing nulis iki mesti rapat tedong iki. Mesti ra tau sekolah sejarah iki. Dadi ngene. Mlane elingno nyanyi ngono bola perlu banser goleki nanti elingno. Sing apik aja. Enggak, ketiban cengkir, ndak se mumet ngono ra apa-apa. Lha iki kok iso jenenge cok dikit-dikit dolanan karo bocah-bocah iki. Iki piye? Kalau bukan kita yang menghargai sapa? Ngedol, nyambut gawe ya nyambut gawe, Kang. Golek urip ya golek urip, golek pangan ya golek pangan, tapi aja ngawur ngono ya. Lha aku protes aku, mbok aku ora ngerti sing nulis iku sapa iku. Iku mesti ra tau sekolah kowe bocah. Waton seru ngono mawon. Are nono, sesone ana ngaji, ana banser, ana sing nyanyi ngono dono. Le aja sembrono iku. Iku mbane Gustur niku ngawur ae. Joko Tingkir. Ngawur kok iso ana Joko Tingkir ngombe dawet. Joko Tingkir ngombe dawet iki dawete sapa sih dhewe? Ngawur ae. Jengono nyambut gawe, nyambut gawe. Raja. Nggih, mantu Sultan Trenggono Raja Demak. Lha niku sing wani nyerbu dateng Malaka, pengen apa? Pengen bangsa ini bebas merdeka. Lha Joko Tingkir niku gadah putra Pangeran Benowo, Mbah Benowo di putra di putri termasuk di putri estri namanya pun Dewi Banowa, Banowati Dewi Banowati ini sing nglairaken Sultan Agung Hanyokro Kusumo sing wani perang karo Batavia. Sultan Agung tesih sugeng sampeyan menika kethok ndase wati ngene. Buyute dingono-ono ngawur ae Mbah. Ya. Ana ono iki sapa sing nulis, Mbak? Ono sing ngerti sing ngarang lagu iki sapa? Tak goleki ngono dadi. Tenan aku nek wis ngerti kok tak parani wong, tak tuturane sing apik. Dene ra gelem sik ngel tak tapuke lambene ngene. Ngawur ae. Yo, jungono Kang. Lho iki lho, purwodadi iki gudange wong ampuh. Apa saiki wis kakean suike yo, Mbah? Iki bangsa mari kita jaga. Makane wong makam-makam teko apik. Rukun di situ. Lah kita ini ora kok meneng tok. Dadi begitu kita bilang cinta tanah air, ngragati kaya pitulasan, lomba panjat pinang, lomba nopo, melayu klereng, lari karung, buat-buat nopo, membangun persatuan antara yang tua dan yang muda, mengingatkan kembali bahwa ojo maneh kok duwe negara. Berapa nyawa yang dikorbankan? Duwe merah putih lho, atusan nyawa, ribuan nyawa dikorbankan meng pengin duwe simbol merah putih. Apa maneh negara bangsa perangkit mulai Aceh, perangkit mulai Kalimantan, perangkit mulai Jawa, perangkit mulai Ambon, irian sedoyo perang pengen nopo, pengen punya kemerdekaan. Dan hari ini betapa nikmatnya menjadi orang merdeka. Lo enak biar di lockdown londo kepedok londo bedil saiki di lockdown kali corona rapopo ya. Ini lo itu makanya kita jaga. Lo makanya bangsa-bangsa yang lain tuh Joko. Apa mau pikir Amerika itu terus guyoni presidennya ya orang Amerika ini. Iya carane, uang seneng karo bangsa nih. Film Rembo digawe, film koboi digawe, anak-anak digawe no. Biyen mbambai dhewe gawe ketoprak lakon nih para pahlawan. Saiki ora eneng. Biyen ludruk, biyen ketoprak itu nyeritakno perlawan melawan Belanda. Makane kabeh sing tuwek-tuwek itu mesti ngerti bahasane wong Londo mesti. Sing umur-umur sak kula niku sik ngerti basa Londo nek dinggo pentas en kamu orang mesti ngono. En kowe ya mesti ngoten nggih. Wis
wis metu putih-putih en kamu orang en mesti ono en kamu orang ngono lho. Dadi aku mengingatkan mangane wong Amerika niku perang Indian cerita noning film koboi untuk apa? Membangun rasa cinta pada bangsa bangsanya. Amerika dikalahno karo Vietnam gak oleh mak gak oleh izin gak no film Rambu Rambu 1 sampai 6 wong power tekel Sylvester Stallone yo. Cina ular putih ditangekno terus sampai ular hijau tangek kabeh Wong Fei Hung Kung Fu diceritakno nang anak-anak film samurai Jepang ceritakno sampai Jepang itu diceritakno zaman perang antar bangsanya untuk apa? Untuk kemenangan masa depan kayak film Samurai X tokohnya Rory Kenshin Ciri itu enggak Malaysia pengen bangsanya bersatu ojo ngasih perang kayak film Upin Ipin si Upin dan si Ipin tidak boleh lupa bahwa Malaysia akan bertemu dengan anak-anak India kayak tokoh cilik jenenge Jarjit ben gak lali bahwa bangsanya ada anak-anak Cina kayak tokoh Mei Mei cek gak lali bahwa di bangsa mereka ada anak-anak Indonesia kayak tokoh Susanti ngono. Kita mari kita bangun kebangsaan ini lalu sampai akhirnya nanti bangsa ini kita wariskan sampai mangkin itu tekan podo Bali sono sing wangsul jadi syuhada ono sing wangsul jadi pahlawan ada pengen mulih jadi apa ya kabeh itu wangsul datang Gusti Allah nek wong Jawa kabeh kudu eling nek lakone urip iku kaya tembang ngono tok pertama wong Jawa niku tembange Mas Kumambang kemambange nyawa medhun teng alam donya nek wis baremu Mas Kumambang ki nanti cilik-cilik sangoni kanthi agama kanthi akhlak diwulang aji nek wis bar ki nanti sinom bakal dadi cah nom wis mulai ndap blek bar sinom tembange asmara dono wis mulai ke taman asmara taek kucing rasa coklat wis bar asmara dono gambuh jumbuhe lanang wedok bangun rumah tangga bar ngono dandangku gula nek ketemu dandang ya uripe pahit nek ketemu gula uripe legi merasakan manis pahitnya kehidupan bar ngoten niku pangkur ngerti bar ngoten niku durma wayahe berdharma bakti di bondo dharma bakti bondo di ilmu dharma bakti ilmu di tenaga dharma bakti tenaga bareng ngoten niku nembe pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis linu untu wis protol terus terakhir tembangi megat roh copot rogo sukmone terakhir pucung tembangi wong dipocong ma di seluruh-seluruh batok tapi itu semua apa? Menjaga biar bangsa ini berjalan dan kita menjadi bagian dari apa? Bagian dari penerus yang diwaris no kali para pendiri bangsa seso anak sekolah habis pinter-pinter lu iso enggak bila nila mula ngeten iki kudu dielingno sampean wong Amerika ya di gendera awak dhewe ya di gendera wong kono duwe cerita kene ya duwe cerita padha ae dadi ndak ada bangsa yang rendah ora ono wong Eropa duwe kisah cinta Romeo Juliet wong Arab duwe kisah cinta apa nih kok Kais dan Laila wong Cina duwe kisah cinta sampai ing tai kene ya duwe andi-andi lu lumut duwe kabeh wong kono duwe wong kuat jenengane Samson kene duwe Bandung Pondo Oso kono duwe cerita ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella kene ya duwe bawang putih bawang merah kono duwe kewan iso ngomong jenenge kura-kura ninja kene ya duwe kancil nyolong di timun apa bedane duwe kabeh jadi sapa jadi jangan malu orang kene ra trimo dadi wong Indonesia rambut ireng diabang-abang akhirnya tadi LKMD londo komeng dasi piye walura oke okay. Sama nih wis pitulasan ini ya wis ana sing dijak ziarah nang makam pahlawan ngono lho dijak ziarah wong Purwodadi iki biyen melu perang makam pahlawan ya ana kok ngono kok pikir piye jak ziarah iki lho wong-wong wani wong-wong kendel iki biyen delok wong-wong kendel iki biyen
Jenderal Sudirman paru-parune karek siji lunga perang. Saiki gudiken BPJS ra medhun ngamuk-ngamuk. Wong anyar iki wong kocro-kocro iki panjenengan ngono lho. Begitu Indonesia merdeka, ditakoni karo londo atas nama bangsa Indonesia Bung Karno, daerah mana berdaulat yang menyerahkan kedaulatannya pada Indonesia? Sultan Hamengkubuwono. Teku PN go Indonesia. Teko Purwodadi. Bu apa teko Purworejo ngantos Ponoro, Ponorogo, Raja Solo teku. Lha iku wong biyen demi Indonesia, negara ae dikekno. Wong saiki kena gusur sak meter, lapor tekan dindi ala Gusti Yong. Ngene-ngene lho. Wong kaya ngene iki nek zaman perang biyen mesti turu karo Bandar Dadu iki ndak. Cuma kalau negara membutuhkan kasih duwe sak meter iku sesone diliwati wong sampeyan ning kuburan bendina karena wong liwat iku karo turu ngenteni ganjarane ngono iki lho. Langsung ana krotok wong liwat. Krotok ngono lho ngono jare sapa? Seluruh di hadapan Allah ana hitungane. Nek keterak sak meter ngekno. Pinggir jalan wis untuk negara. Tak wakafno. Ngono lho saiki keterak sak meter lapor tekan Komnas HAM. Wong biyen lu mau perang nyat mati-mati demi apa? Demi masa depan bangsa dan negara dan negaranya. Biyen wong ribut perkara waduk kedungom kedung ribute kaya napa saiki 4 kabupaten merasakan enake duwe banyu kedungom kedungom lho. Sing wis mati-mati wong lho ganjarane karek turu ngene dinteni ngene teko lu ngono. Jadi ini bukannya kemudian terus glundung merdeka ngono mboten. Lu mau perang. Le Bung Karno. Bung Karno ku wong pinter. Meneng tok ngono dadi pegawene londo. Wis urip Bung Karno wong pinter wanteng. Bar sekolah terus aku ora perlu berjuang dadi pegawene londo ngono. Ngono wis dadi wong top. Tapi beliau tidak memilih menjadi pegawainya Belanda, tapi berdiri bersama rakyat Indonesia mengatasnamakan kemerdekaan Indonesia. Lha iku menungso ngoten niku. Aja kok terus ngene. Gudiken BPJS rong medone ribut ya liyung. Ya Pak Lurah iki. Gak isin karo Mbak Buyute dhewe. Masa wong kendel iki kaya entek. Jiwa berkorban ini masuk toyontek mbiyen iki gagah-gagah nyowo kekno nek perang dijal-dal mati-mati ya wis ben ngono nek ana sing ngubur ya ben dikubur nek ana sing ngubur wis ben kentir kali lusi wis mbiyen lha itu pejuang itu mulane wong sing kaya ngoten niku judule niku mati syahid lha mati nyanyi sangit oke jadi aja kok terus ketika negara ini membutuhkan terus awak dhewe ora iso ngono ae. Walah. Beras murah saiki. Pupuk ra eneng. Diuyui wong sak kampung lah ya tetep lemu. Lah 17-an itu sebenarnya mengingat betapa kita pernah punya Mbah Buyut yang hebat-hebat, yang berani berkorban labuh-labet untuk bangsa dan negara demi anak cucu dan masa depan. Ngono biyen wong Purwodadi. Saiki ya muga-muga jiwa dan semangat kekuatan ini tambah besar. Purwodadi. Purwo yo kuno dadi anger wateke kaya wong kuno dadi Purwodadi. Persipur wah yuk bal-balan iya lurah codot barang itu nih ya itu dan ini pitulasi itu dari delok merah putih dan ini rasa delok liat nih ini jaluk geting tentean ini perang 10 November sampai Mbah Hasyim Asy'ari mengeluarkan fatwa resolusi jihad asal muasalnya apa? Nyuek gendera karena pengen punya merah putih lu saiki ini misalnya jaluk nyawa menjaluk ini coy cerewet orang yang musrik orang yang ngopo itu mesti Mbah Buyut ini kami lo perang lu bener dadu
Kulo rada galak nek urusan bangsa dan negara nih. Ya mulo sampean barang bangun tradisi selawatan kebersamaan. Kutuk selawat sing banter, bila perlu selawatan ke makam pahlawan ngono. Tuh ning nggon sepi-sepi ngono sing demit-demit ya pengen krungu. Bon, niku mawon saking kula aturaken, muga-muga sedaya manfaat, sedaya barokah. Al-Fatihah. Alhamdulillahil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi umazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma akhdim lana bil iman, Allahumma akhdim lana bil khair, min qawli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Bilaka ya Allah, ya Allah, ijala ulatana dhuryatana talamidin alim minal khair alibadah ilmukal masamun qiyamah ulimiman wali abayna umatina masyaykh masyaykhina wa jamil masyayikh wa syuhada Indonesia. Allahumma gfir lahum arhamhum afi mafanhum. Allahumma la tahrimna ajurahum la tafsirna ba'adhum afir lahum. Allahumma jil qabram la tamir abdil jinan. Allahumma jil rahmatan radiyah min qubur min ilu Muhammadur Rasulullah bi aqil ma'inirji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadukhuli fa'ibadi wadukhuli jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Al-Maghdubi alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.